Yo. And down. Lagu anyar ki Bu. Mana cintu ku kaset ana ning jero kaset iki. Lah engge ku wis majeng ada. Hah? Wis majeng rekaman. Wis, wis ya. Ana gambar ya, ana gambar ya. Ana. Iya. Yo, lagune cuma Andon. Wis gak mangsira kita kasih mau bareng gak? Bakal karo kita kok. Hampir glowing kayak kaca. Wis, lain semene wis wis. Wis gilenya are. Dukur karo lengah bocah ya. Ayo Pak Anit siang. Kadang ketemu cuma sejam, malahan buru-buru pisah. Seno aja ngarep berlebihan, sing penting kita bareng-bareng aman. Mungkin kakang terlalu sayang, seneng aja gampang ketuan. Sungerti kadermu cuma Andon. Kadang ngarepnya kakang tukaran supaya bisa suwe bareng. Sebab kakak orang mungkin ngawin. Yang jadi terus sampai kapan? Sing penting masih bisa barengan. Sing pernih lan seno kudu ngerti. Kula orang niat duwe. Asik buat Bapak Herman, Ibu Lopi lagi jadi Bapak Hajar. Sing duwe ojo lali grup. Ya, sing duwe ojo lali grup. Sing cabangnya Mendindora. Ya, ki anak bos pasar baru, bos iwak anak. Anak bos iwak. Iya, bos cumi kuno. Bos cumi anak. Iya, iya. Bos pertama. Mas Gondrong, Mas Gondrong. Iya, Mas Gondrong. Mas Gondrong. Kotak siram ya. Kakak gawa banyu kanggo nyiram rasa rindu, najan beli tepat ning waktu. Madun kan bakal duel lakinya kayak Arya kan pasti ringan urusannya kan. Ringan. Asik.
lagu nyiram rasa rindu majen beli tepat ning waktu gulane sering ketua mampan kan suka sering katon mungkin wis nasi kula wong adon kadang ketemu cuma sejam malahan buru-buru pisan semut aja ngarep berlebihan gampang ketu sun ngerti kadirmu cuma andon ya cuma andone wis kian lagune sing terakhir ya si Jimaning bae arep latihan rangen iya kanggo kopeng ini ayo